Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh kakung Semana Putri ingkang dhat kinurmatan. Sang para pangpeting praja ingkang mena pandam panduning kawula tasih para kiai ingkang cinaket dhateng kitab suci minangka kiblate panembah. Kula panjenengan sami kunjuk syukur kersapun Gusti Allah. Pinaringan seger warasan saged makempal wontenipun Bapak Rukani sak keluarga. Selawat saha salam kuwaturaken kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula tenggo saatipun ing yaumil kiamat. Kula minangka pranata adicara rantamaning dalu mangke ingkang sepisan sadèrèngipun pagelaran waringkit purwa ingkang dipunayahi kadang kula inggih menawa Dimas Ki Muharso pawingking saking tlatah Tambah Mulya Kecamatan Gabus Kabupaten Pati. Menawi boten klentu ing mangke badhe mbeberaken lelampahan cunduk panyuwunan menggugati wahyu toh jali abadi. Para rawuh kakung Semana Putri panjenengan sami kula terus lenggah pinarak mawi Sogata saking paripun Bapak Rukani mbok menawi kirang ngresepaken ing pandulu panjenengan Bapak Rukani nyuwun gunging pangsami ingkang kathah. Ing salajengipun menika mangke pagelaran wayang kulit dipun iringi kalih paguyuban seni Saru Kunting Manggolo. Bendara panjenengan Bapak Joko Aryanto. Ing mangke wonten waranggana sekawan ingkang sepisan anak kula ayu Mimin Sagita mijil saking inggih menika Wonorejo Pati. Apa kalih anak kula Muryati putranipun Pak Dalang piyambak ingkang nomor 3 menika bintang tamu Ibu Hajah Lestari wingking saking Karaban. Kadang KIP saking Manwarso ingkang angka sekawan inggih menika garwanipun Dimas Muharso Mbak Yu Suparti Ningrum. Para rawuh kakung Semana Putri ingkang saged kula aturaken sumangga panjenengan Bapak Rukani adat lupiya menika kagungan pamenek-unek nadarujar babet kupat luar. Sumangga Bapak Rukani sarimbit kula aturi minggah wonten ing pagelaran. Pak Supadi, Pak Supadi inggih dipun aturi minggah wonten ing palenggan. Najan kala wau Gusti Allah paring jawah menika menawi tiyang Jawi muragapi tumrapun Bapak Rukani sakpurnanipun pagelaran pinantuk jawah menika tentrem ayem keluarganipun kalis ing penyakit sak keluarganipun panjenengan Pak Rukani anggen menyambut damel murah rezeki, murah sandang, murah pangan. Allahumma amin. Semoga Pak Supadi Pak Rukani. Bapak Supadi kula aturi minggah wonten panggung ngasta kupat luar kaliyan ingkang garwa ugi panjenenganipun Bapak Rukani miwah Ibu Endang Purwanti menika kula atur minggah panggung pisan nggih awit kala wau sampun matur kalian kula. Monggo dipun paringi margi Mas Warsa jenengan kula aturi ngendika Pak Supadi dos pundi kala mben anggenipun gadhahi pangunek-unek ing penggalih awit menika saking penggalih panjenengan Pak Supadi. Monggo.
Nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Aliyanti mamabat. Kunjuk dumateng para sepuh pinesepuh ingkang dat kula hormati. Keparenga kula ing dinten Jumat pon malam setawagi wulan Bakda Mulud menika minangkani pamundhutipun Bapak Supati awit nalika rumiyin kagungan ujar utawi punagi utawi unek-unek ing penggalih. Mbok menawi ingkang wayah menika saged omong nggih mbok menawi tetak badhe katanggapaken waringgit purwa. Menika sampun kasembadan, sampun kaleksanan tegesipun Bapak Supati mboten kagungan ujar malih. Dados mboten kagungan tunggakan malih. Mugi-mugi Allah Subhanahu taala ngabulaken menapa ingkang dipun hajatipun Bapak Supati kula ingkang anekseni nggih. Lan sedaya ingkang lenggah wonten mriki kula aturi nekseni bilih Pak Supati mboten kagungan punagi malih. Ingkang nomor kalih Mbak Yu Endang Purwanti menika ugi gadah pangunek-unek penggalih. Mbok menawi mbobot nggih Mbak nggih. Kok kagungan putra badhe ngepyuraken harta. Nggih. Menika sisan damel dados dalu menika wonten kalih punagi mangke Pak Supati mbabut kupat luar, Mbak Endang Purwanti ngepyuraken harta. Mugi-mugi sedaya ingkang dipun aturaken Bapak Supati sampun dipun habulaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Bapak Supati sak keluarga mewah, Bapak Rukani sak keluarga dipun paringi ayem tentrem nggih. Tinebihaken saking rubeda, tinebihaken saking sengkala, dipun tebihaken saking tulak balak, dipun caketaken kaliyan rejeki, dipun caketaken kaliyan kararejan bebasan duga mendak kala sirna. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngijabahi dipun sekseni kaliyan ingkang wonten dukuh kudur nggih Pak nggih. Dukuh kudur dusun Plem Gedhe mriki lan dipun seseni kaliyan ingkang bareksa wonten Banjarpasitan mriki kibras kawan kang sapan carisa luar. Luar. Monggo. Sembah nuwun. Makaten para bau. Pariponanipun badhe dipun ayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.